Warga Mulya Budaya ijo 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 ayo iki bojone lanang iki gedhe ijo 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 asik ijo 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 nanging aku ragu mergo atiku wis kadung tresno tempat kesiksa tenan ora janda ora ngira kowe medhot talini asmara tresnaku kang tulus suci rambut joko malah beplincah waroko yung warga laras ijo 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 kudu pisahan karo sliramu ijo ijo nanging apot jroning ati mergo aku ra bisa ngoncati lilo atiku wis lilo nadyan batinku keloro-loro nanging aku ragu wowo mergo atiku kepacot tresno ijo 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 kedengeran terbanjir Mas Gunawan yang ada di Bongso Wetan Mengati Gresik ya. Salam buat kru New Margo Laras ya. Nah, kapan Mas Gunawan nanggap gong mana ya? Sedaya konco Bongso Wetan ya, Mas Gadi Bosman Cak Sim Oke Mas Dolani ya, Mas Gadi Sedoyo konco saking Bongso Wetan. ayo Selamat mas siang. ayo mas ayo mas ayo mas Sebentar boleh Mas Gunawan yang punya Bongso Wetan Mas Gunawan Sinabi terima kasih Mas Said Bandi asik yang digawe tanggal 4 bulan 4 di Kabupaten Kelawan Kedung Wangi matur nuwun Mas Pandi Mas Said ayo mas emah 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 sembilan malih buat Mas Pandi Mas Said yang punya Kelawan Kedung Wangi Seming Lamongan tanggal 18 bulan 4 tumblek-blek wonten Kelawan Seming Lamongan di pendekan telupen Abah Nari yang punya Kelawan Kedung Wangi salam buat seduluran Sambeng ya. Abah Nari Kedung Wangi salam buat seduluran Sambeng Lamongan emah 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 ayo mas aku mau deh blenger padahal mek pitok iki New Margo Laras Cerit bos asma mek ngecerit gitu
Timbang segedeng. Pisan ora gumon dasare ana liyane ora ana kae lho luwe saka aku ndi to lah kae lho ning bisa nyenake tobat bondo dunya kuwi dudu ukurane kok dukur terus kok dunyane ya mas nanging batin aku ora lilo gelang kalung mas mbok wenehke wong liya
Selatan pengantin Asin Nabi menjaga Mas Gunawan joget joko maka apa-apa kok salonnya dibaterke TV-ne sing gede digiatke manyus Cak ngati madumur kapan agak gong yang punya kedeng kasih dong doan si Doto tangan ya yang punya cerewet gedung bering Lamongan yuk Mas Omek ya yang ada di Malaysia mat mendengarkan juga Mas Tejo yang ada di London Sugen Dalu Babatan Balau Banggang Wowo brik jabrik gak kena gudak orang kena no iso awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang jabrik mopeng minder anggonku goleki ora ngrasa iso awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang minflok ning apa gegancangan tari desaka kaatuman sarwi ngoceh dheweke ngalih penclokan welo kae tak suwen kel mbok aja ngece aduh dek podang kuning agawe pikirku gome dawane segere ireng tak sawang tak bangun dhisik manise kowe ibu bunga dik iya Mas di dheweke ora bakal atiku kekiwang riang yen si podang andudut ati kepranan ora mangga atiku tansaya tentrem tak sranati sonapikat kulute timbang aku bisa karo kowe nangis mono panggonku kanggo tutup wengi sing atimu dawane
iki Apa? lebih aja nganti aku bocati Ala katir-tir, ala katir-tir. alasono awak iki Mama, aku pengen dek kumpul jadi siji oh ya. oh yes lodor Kok mengis teman hatimu mas Dek, watoe bos dosa asno kowe wato bos ninggal aku ala katir tir ala katir benekno taline tresno aja nganti bubar ilang mos pro. Kene klater panjenengan bopo kanan. Kita tanggal 30 bulan 10 ya. Wonten ngelu Kambangan Nyimbang Lamongan ya. Ya dipun atur panjenengan bopo kanan sing duwe ngelu Kambangan Nyimbang Lamongan. Langsung mirsani live ya. Bopo kanan selamat menonton. Hewan
apa bisa aku nyedeng slip maramu doang ayu kap dadi papujanku tolong ana rasa kangen atiku nganggo asamane sing tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu kalem nakani tak suwun rino lan wengi dadi ya tombang kangene ati iki oh iya ya yo iya iya ora sandang pangan segar kuwarasan oh iya ya iya ya iya sing sayang sing rukun oh iya ya iya ya iya sing sayang sing rukun topel bergasen maca pengagon ning soae aseme ora digawe-gawe suara hande lan lokae kawan senyata ambak asmara tanpa tangga saya dadra ibu-ibu nakintut malah pangajamu sing becik rayu nanging tansah agawe
Ayo. Kiri kanan, kiri kanan. Nggih, Pak Guru Musriono Sambangan Mode, ngapunten nuwun. Akuane pun dugi 1 botol penuh. Terima kasih ya. Pak Guru Musriono. Terima kasih Pak Guru yang punya Sambangan Mode juga punya balong panggang. Nggih, Monggo no tengah-tengah sindire nggih. Sabar. Sinden Sabin. Lagi demi menghormati tamu saking Tuban, mboten ngangge klintah jaipong. Sak lembar godhonge karo taturi sabar kasihane sing kuwasa. Nadyan lamun ngelamun tanpa ukara jarek kawung diwiru wiru yen ati bingung ora bisa turu wong manis sendok merok ukir-ukiran yen durung ketok ya mesti pikiran lalu mangsa panusuhe mangkuyut ya timbang sijarane ayo dibangun iku ya dalane wong manis sepecok rojake kai suwe ora petuk apa ya wis lali tanpa mundur mrawasa kang kerep aja ngono mas ning aja ngono jare kawung semampir pundak tresnane murung ya bejane awak nadyan lamun ngelamun tanpa ukara ngelamun tanpa ukara manis piyaine abang-abang ya ora legi trimo disawang ya marem ning ati aja leren yen jangkane durung teko yen jangkane durung teko
dadi marem merga gendine wolu-wolu najan susah ayo tetap guyu prayogane aja gampang nesu lamun nasu tuprak ala dadi guru sampeyan melu-melu sapa yen kanggoku melu sing sayang dadi padha gampang golek sandang lan nadyan bunga susah aku tetep nambah kenejo gampang ngeprana yen kebrana uripe surang-surang sing manis ya mung kowe dhewe wis teko bocah manise rene basona walang keke mincak ning tembok mabur maneh mincak ning pari aja ngenyek lomas karo wong wedok nek ditinggal lunga mesti mbok goleki walang keke diombeni yen wis wareg mabur ning Kertosana sampe tuwek tetep tak tresnani waton ora ditinggal golek liya dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati anak Arab jualan kain siang dan malam selalu ku harap jangan sampai cari yang lain banyu milih kena dibentuk jajak kono sak tengahing dodo pedote tali kena
siji kita kelihatan menjemput Bapak Rena bengkel Rena untuk dalam kampak Bapak yang ngomong Kipa Didi kemudian kampak moto sekian Mersani buat live streaming semangat Pak Rena Pak Guru Musrono Pak Tun Pak Kolipat siap terima kasih keluarga besar saking Bongso Mas Gunawan semangat goyang dong yang punya Bongso wepan mengading saya yuk
Bar kentang sambel bawang Pertaman lagu bis apa ora ngiling bukaan lawange tresno dawa bagus ngembang para polinggo Jeng kaki campur Monggo, Pak Nia. Bapak Suroso. Yes. Sindir nganjuk nek gak gelem ngedung. Tak grepno mulai. Ye, salam buat Pak Pina, salam buat Mama Pina baru, saya campur Pak Nia, Sumpah, Demulo, Kedum-adum Jenegoro. Halo Man, Paman. Yo buat Mbak Yuni yang punya Palu, Mbak Yuni, ya, motor Palu, kita lagi campur Pak Nia. Pun kata lupen dulur tanggalipun 30 bulan Songo monggo sampai tumblek wonten mundu ke Songo dulur Pak Lia Cak Sumimin yuk wong manis tanpa mundur merawat sangka rama-rama merawat sangkara muraka sing manis ning kono wae wong
diwiru-wiru apa ra bingung nek suwe ra ketemu gones salembar godhong ekor janji sabar urip narimo natyan lamun ngelamun tanpa ungkar sing apa-apa sing tak suwun sabar marimo tingkah laku ora ninggal diuntel-untel yen digawe bingung ning ati mangkel janur gunung ukuran bunder mesti kelakon tanpa mundur prawasa ngangkura kanton sigera joget teng tansah ngampelak kenjange yen pinuju langan bangsa gendinge walu ayo sing gembira ayo dang sing trapsi
aslila setra sila aku serepan andem tresnani ilang sitok cek sitok belanjane sakno sirai momah bingung atine bojo sing ana nyuwun disayang sayang sing nomor loro Cak Sukri ya piye Dik nyuwun kalau gelang tukokno Dik panen bali takono sinden sabit iki waktu tukokno pikire sumpah ya Dik pikire judek padha Mas Gandhi bangsa piye tukokno sirai momat bingung atine tanggal itu amomat sirai salahe dewe lah kok loro bojone andum tresnane andum belanjane oh ya sirahe mati ngatine bojo sing tuwek jaluk disayang aduh Dik lah sing nomor loro ciri Mas Gandhi jaluk kalung gelang lah ku piye ya tukang Mas Gandhi kok sirahe momat atine jumak salahe dhewe lara bojone bergoyang kembali New Margo Laras asli lo Paradis asli lo Heri Wijaya asli lo Sukri lo palsu Frut Frut J kage Abah Nurul Songo Mancon ya salam buat masyarakat Songo Wareng ya wabil khusus Bapak Linda Nek wonten Songo Belang Rejo Lulu mendengarkan Cak Sukri pancen oye terima kasih Pak Nurul Songo Mancon becik paten ono
bocah gunung najan bocah gunung kaduga agribo jiwa raga buka kurung kahormatan mamprem rukun marang ingsun urip ana kutha gedhe aku saiki njaluk apa jero apa sak mobile lah wis tak tering turuti ya Mas lah kan jabrike kowe apa-apa wae senadyan sesideman mesti kesempatan esok awan ning omah wis ora kerasan keluyuran yo Mas goleki sindir sing disayang mobang mitir anggon konggo leki ora krasa esuk awan nganti wengi mane yen nganti liya sing nyawang kleyang tak sawang menclok ning apang kekancangan tak rintik saka kadoan sarwi ngoceh dhewe ngalih pencoan Melo kae tak suwun mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku pusing leret ireng tak sawang tak manis manise bapoke ibu bunga yen takon dadi duweke ora gampang atiku kekiwang liyan yen si podang andutun ati kepranan ora mendung atiku tansaya dodro tak sranani sora pekat mulute bendho genduk cahayu ya Mas jenengmu sapa kamu nanya bisa seliramu ping dawara sabetara lilanono aku amet tresno dewa ayu lopo muda leganono nami kula Mas Siapa itu? mesti kolaras Ape sampun dangu Mas piye ditinggal wong lanang sakno aku iki
ajar yo Ya Mas bojomu kowe Ya pancen kurang ajar lho Mas wis bojo ayu nek bengi lah kok jarang di rondo gantungan aku sabar ngenteni dirimu pegatan temen ya ya witing tresno Mas piye saka kulino bos asno camat cak sim sabar ya bos tambah tresno tobat ngendi to Mas dolan iki aku aja apa mbok tinggali lunga Mas apa karo Mas dolan jak kopi wis trimo sego jagung godhong telo oh alah dalu-dalu arepe gak mancing do mah gak nang lawan arep mancing lho lah waduk kreka yo banjir oh aku tak mancing sapa ngerti petuk Pak Sopi kok ngomongane petuk Pak Sopi diampirno oh alah enak iki no kene iki mancing nang jublange Pak Kades Haryono Haji Haryono nggih wonten-wonten sari ana jublang mesti ana iwake do mancing lho lah kae kok ngajak ngopi nang ngene Mas Gandhi wong kate mancing sombene Mas Gandhi tak mancing sik gelek Pak gelawa ndah lho petuk bola bangsa lah kok rombongan ngulon kabeh oh kate tayub paling iki tayub nang babatan oh iya ngerti kanggo temu kangen oh iya ana basa sastra kari dhewe kupoh lho wis gak apa-apa tak mancing aku lah kok lah ana bocah sitok teleni iki gomplo wayu nek kalenan wae dhisik enake agon wae kalenan brik wetawe buntute brik ceplono kuwi lho aja banter-banter lho Mas hah oh mosok kaget mancing pikir kali kene piye Mas kok kebeneran tidak wong nyumbai tak ingin tak jarake eman tak wasi ora ono kancane rani sapa kuwi aku kenapa kok inga-inga jen beneran serpora tak tekoni gek teko apa apa slirane wis ana sing duwe dorong Mas tenang piye tak rewangi yo tak omongi sejatine Pak Sopi wis tresno slirane kancane bocah gedhe saking tresnane nyoto tresno jaluk mopo ayo barang kumpulin wong tuwa mancing pikir kali kene banyune budek kebenaran cedak
bocah ayu baik tak ingun tak jarake eman ora ono sing nyancani Mas Minut sapa kuwi putumu penamu to kok ingat ini lho incang-incang padune ke arep kudu monani kok celak-celak mesa-mesa padune ke arep kudu tak takon piye Mas ya tak kancani apa slirane wis ana sing duwe tak rewangi ya tak kandhani sejatine wis suwe tresno slirane Judah